suatu kotek kerajaan putih. Namun siramu Pangeran Sukopolo tak parah. Sama saja Prastowo menajo akan wondene pagi. Menika paling boten kedah jangkep kawan pekali. Yang setunggal menika panuntun utawi padaku. Ingin gapo di dalam Muhammad kabeh kali ingin dipun dakwah sinten bangun itu boten wani sanes namung saat iki kabeh ganipun menika Bu kripun kayi gitu piro kan nyuwun suwanipun kadang kuwane piro kana boten pendapat kakak dari Pangeran Yusuf tak kepada suami datang ku Yohana. Surah di dalam Yohana. Sang-sanganipun kadang kulanen siturkan wonten takat. Pun menika pamit. Monggo tunggu jeriti sang-sanganipun siturkan. Pitu rambut lan sawanski. Menawa wonten ing ingkang menawa wonten ing ngasaja. Para iki sing saestu. Iki kok wong iki jahat. Kerso bae boten preksa. Aku iki sak mana kemana mau. Sang-sangawe butuh kabut ngalus kalpiko mun agem kadang ora nek itu kan. Boten wonten ing kita. Tasih putuh. Opo kepamu urus tidak ya. Tunggal imam. Pasal dah putih. Tapi dari kita. Kaping 1, sangetipun Prastowo dewan aja wontene pengadilan. Menika kedah wonten siji langkung ing tunggal. Monggo kula suwun ingin nderekaken Citrabana. Kejawi Jenderal Muhammad menikah hasalan doa. Asal doa 10. Apa tu panen ngecain yang sapi jadi baca kau nolong sang-sangan itu kan. Pulau menikah tidak sini pun paman menawi itu sedulur sapi menikah boten anggadai selatan niatan seperti dapat kalian ditunjuk orang yang dibaca kau menikah itu pun kang mas. Pulau menikah mangertosi ngangge mitra piyambak boten milih citranipun liya. Pulau mangertosi amun saat di menikah main pitulungan bateng kusumane kayan sepiro anak. Yen kowe ngapusi juga kau jualan segi ketuane dan cuma ketuane semua. Ani semua. Tapi ora tuh wantun. Ya. Kang Idam itu terkasih kok. Mengkuaturi pundut perso dan seluruhan menawi sapi yang ini pun seluruhan menikah belayang kanan itu menolong badai ini pun gitu kan Dari seluruh Jangan kurang. opo pancen sing atroke Hasan lan Surah wiku Kang Mas. Kepala. Kali-kali kula lomba
ning situ kan. Apa jenenge? So, menangkap. Nah, itu datang suruh kan. Gune nganu dekne mau. Kula nyuwun. Gune iku Wah, saking Komodo. pindho kantuk itu. Wis bertaman iki durung taman. Ora wis bertaman. Kayak acara. Ketulan ganteng. Ento sapi orang putih. Kulo. Pindoro sing tak paling tiga sapi. Engsun jak. Panjenengan Kalau saja Kiai Pernah. mau beran lan hukum ning itu menika satu rumah marang sapa kaum sing gedhe kalpa nek gunung taka kapan itu masukane marang sapa kaum sing gedhe laban iku bakal nampa ganjaran taruhan para laban dan sapi sampun ati labu-labu itu wonten kabeh Kerja taman. itu datang kadang loren itu Pak. Ono sak. Kanggo kulun ganjaran kami sakti yang saking dusun. Tak kono cuma itu taman lah malah sudah gelap. Sang Baginda Maharaja Abdulati menawi panjenengan paring ganjaran kalian sadi panjenengan kedahipun sadi niku bocah oke sakit. Ngono aku dhewe. Sing ngono wae Mbak. Tak kancane. Oh, oke aku ngono. Ngono aku. Panjenengan ganjaran Iya, malah karwane. Nopo karena Sultan Abdulati. Sang Baginda Maharaja Abdulati. Kita niki lho karena apa? Matu. Nyuwun pangapunten Kang. Kiai Dia nene ngono manjang aku bisa denger berita begini. Ento nyawa kula Baru dipun. depannya ora Jangan bondo-bondo menika. Kira saking menika Kang. Ke uman ono Mas. Kula Ke uman badhe ono. paring Gak ono. ganjaran. Emang khusus satu nang nggo sate Sadi gede. Oh. badhe kula anak dados penderek pribadi kula. Sadi menapa? Bapak kami bilang, kadang-kadang sumpah tadi berkira. Jadi dari rodo itu boleh apa karena sadar abadi gak Oh, mas. Yang dia sama Terus ono RS ora apa-apa. Terus ono RS ora apa-apa. Tidak oleh BK. Iya. Kali ini kita sono telur. Apa paling ini? Rembo Kula niki dadi penderek panjenengan. Lah gamelane kula napa niku? Nggih. jenengan dadi penderek pribadi. Jiwa raga penasane marang Lho, iya. Ora kaya dengan kula tetap derek panjenengan. Waduh, Pak. Nang gone nganu iku lho Mas, nang gone apa? Iku lho Mas, kidung kencana iku lho. Aku iku kelantur nang gone nganu, banyu urip jenggolo telu. Heeh. Sampai deh. Sampai balik kantornya gue jengkolo loro. Soalnya saya jengkol main kidung, jengkolo telu. Iya, balik ku metu kok jalan raya lumayan yo. parang derek kula wis paring pitulungan. Dibule metune mbadekan ngulon. Iya. Ing kene
kok badekane pegandan. Gandan, arep pasar wagi. Heeh. Kita ini Stefan apa nih? Setengah malam. Tempel kerajaan. Orang bikin Stefan. Ya itu belum Standar menika sampun wonten. Napa dipun kenaken kula dipun derek ada 4 Pak kepala ke Surabaya.